Supados dados dalang. Bisa jadi dalang kayak Pak Dalang. Amin ya rabbal alamin. Pun sunat dereng. Dereng. Lek dereng sunat pengen dadi dalang, sok kan nanggap Pak Cahyo pun tadi ya, nggih. Bapake dikandani ngoten nggih. Bapake lek ora malah nanggap jadul niku mangke nggih. Nggih, salaman mriki. Mugi-mugi saged barokah. Nggih, jan topi ini apa lho kok ora kaya ndalangi to, Lek? Apa kuwi topine? Spiderman. Spiderman. Oh iya. Rapopo kok gawe wayang Spiderman gelut karo Gatotkaca, Spidermane dikalahne ya. Kudu menang Gatotkaca ya Le ya. Ah iya, pun melih sampun Pak. Pun cekap. Oh nggih, kelas kawan Pak disunatne Pak mangke Pak. Non. Lah nggih kula riyen nggih belajar ndalang niku kalih bapak sunat ditanggapne Mbah Mantep nika lho. Nggih ngoten. Tanggal pinten nggih tak jenengan. Boten sukses ya Le ya. Sekolah sing pinter manut karo bapak ibu nggih. Pambukaning warna tarlen saking liyep layaping ngaluya pindha pecating supana sumusuping rasa jati Pangkur Semarangan wis diaturake no, dibajutke apa? Ya kuwi lelagon Mawar Kuning karya Kinarto Sabdo. Ya. Ini adalah doa yang terbaik untuk keluarga besar SMA Negeri 1 Sukoharjo. Mawar Kuning. Mawar adalah bunga yang indah dan harum, kuning adalah emas. Semoga keluarga besar SMA Negeri 1 Sukoharjo harum namanya menuju zaman keemasan. Amin. Monggo diaturake Mawar Kuning dados. Berdiri bukan si rapopo ya. Timbang kok nesone ya ya. Tunggal Mekar mangklong sumpingku
kasih matur sembah nuwun ya wilujeng niskala iki malah akeh banget sing kepareng nusul ya kuwi anakku wedok sapa jenenge sapa jenenge no Lutfiana saka Giri Tantra Wonogiri ayo ya malah iki ana sing kadang-kadang seniman dari negara Chile apa to kuwi siswane Cak Bagus Bagaskara bertiga rawuh rene nonton wayang mergo ada salah satu seniwati saka Chile sing jenenge Mbak Sofia kuwi ya ajar mayang tur mayange ora purwa ngene iki mayang Panji wah elok Panji tengkorak udu ngawut ae ora mayang Panji kae lho ayo Kediri kae lho ayo coba nduk ayo Luciana kene coba adoh iki saka Wonogiri ayo karo ibune barang wah iki nun sewu menika Bapak Ibu Pak Armani menika ngapunten tunanetra ning pemuncing bakat multi talenta sing nyatane suarane nggegirisi ayo oke dan Assalamualaikum. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Nggih alhamdulillah niki teng pundi pun pirsa Mbak Lutfi Empun teng pundi jajan teng Sukoharjo Sukoharjo sekolah napa niki SMA Negeri 1 Sukoharjo nggih. Nggih. Elah, nggih luar biasa dalam rangka ulang tahun yang ke-64. Ngoten nggih. Nggih. Kok nganti keroyo-royo jenengan keng Giri Tantra Wonogiri nyusul mriki niku sebabe napa? Derek ajar Pak Cahyo. Ajar. Nggih. Nuwun sewu ingates jenengan niku generasi era sekarang kok iso ajar nyinden niku napa mboten isin napa mboten malu? Mboten. Sebabe napa? Pengen melestarikan budaya Jawa. Wah, elok tepuk tangan wae. Wis muga-muga jos temenanan, Nduk. Ditekuni, Nduk, kaya mbak-mbak iki lho. Opor bebek cukup awake dhewe. Mbak-mbak sinden iki sekolah raga dhewe, SPP raga dhewe, kos kontrak raga dhewe. Pokoke dadi sinden iki cucuk, Nduk, timbangane drep. Ayo, kaya ngono kuwi. Lan kira-kira sampean arep nembang apa Cahayu? Nyobi jineman, Pak. Jineman apa? Jineman napa nggih Pak Cahyo nderek jenengan kula? Wah, iki pelo apa slendro? Ayo. Slendro Songo. Slendro Songo. Nggih, ular kambang, oke? Nggih. Oh, nggih. Sinden favorite jenengan sinten? Bu Sukesi Rahayu kalih Mbak Lia Sundari. Wah, iki mutiara. Alhamdulillah Mbak Lia duwe penggemar pisan. Ayo, nang gawe kaos, ayo. LL Lia Lover, ayo. Apik, leres lan jenengan napa niku ngefan kali Mbak Lia niku leres pancen nggih suarane kados mekaten le bening cengkok ya jos kaya ngono. Apik jos luar biasa. Iya, Lah Bu Kesi sing sampean senengi nggih pas nembang apa? Nembang Pangkur Semarangan. Niki wau nggih. Nggih, kalih Pangkur Kadung Tresno. Kadung Tresno. Oke, siap. Coba kaya apa? Sakniki kula pengen ngerti jenengan coba jineman luar kambang nggih. Nggih. Janar guna ukuran bundar nyambut gawe
pinten to, Nok? Kelas pinten? Kelas gangsal. SD. Nggih. Wah, elok. SP. Oh iya. Gila, iki kae wayang SP ora nggih. Kelas 5 SD parandene wis kendel suarane wis apik, banter kaya bledek. Ha iya kaya ngono. Kaya Bu Kesi mau. Temenanan wis pas lek ngefan kalih Bu Kesi. Ya, coba. Terus sih. Aja yen kita Lutfiana luar biasa para lenggah. Wah, jan ngono kuwi lho Nduk, Gusti ingkang nyipta jagat. Saben-saben ana titahe sing duwe kekurangan mesti diparingi kelebihan sing luar biasa. Wah nggih Pak, sembah nuwun katresnanipun ngono. Apa Nduk? Iki mau diparingi apa? Arto. Arto pinten niku? Wah, iso lho. Ayo. Dereng kula iling-ilingi. Oh, iling-ilingi. Ayo. Nah, biasanya diraba nu ngerti kok, biasanya lek sing cah nganjuk kae. Ayo. Ketinggal Pak Cahyo. Non? Ketinggal. Napa? Pinten? Nggih ketinggal. Ketinggal sedaya tapi sekedik. Oh, nggih, nggih. Ya semoga-moga engko saya padang, Nduk. Wong jenenge pangeran ki ra kena kinaya ngapa. Sampeyan sapa ngerti akhirnya ngerti karo padanging swasana, satemah sampeyan iso melu mengibarkan budaya sehingga budaya kita tidak hanya dicintai orang dalam negeri namun sampai luar negeri semuanya. Ya, ngono nggih. Sijingkas jajal eman-eman, ayo sijingkas. Pelok genti pelok, langgam apa coba? Pelok. Nggih. Anu pun saged nika sing nyidro asmara nika. Ndek ben nate nembangke. Oh, pas teng bale panjang nika. Oh nggih. Nggih. Mboten napa-napa. Nggih, mboten napa-napa. Diulangi, nggih. Kula mawon wayangan serpek ping 1000 mboten napa-napa. Nggih, coba saiki pangkur sing pangkur maca pat mau lak Semarangan. Ayo, men ngerti bawa kaya apa Lutfi. Ayo. Ndek. Matek seri angkling Dharma ana cerita tingkaing ula kalih Nano engkang samya cumpurayu janange ula tam
Pondok Blitar. Kenangan Sri Angkling Dharma Mlebu rama seger nak ya. Sekali lagi tepuk tangan untuk Lutfiana, luar biasa. Gitu. Matur nuwun, Nduk, saged pinarak malih. Nggih. Iya. Sik, Nduk. Ah, ditangoni Bu Kesi, Pak Dalang ra nyangoni iki piye? Nah, duwike kok go kabeh kok nyangoni piye to? Ayo. Yo sarung nyangone diberi apa apresiasi apa piye ngono. Nduk. Bu Kesi wis bolak-balik mireng ning suarane sampean niku jangan nganti terenyuh, nangis nganti sampean dadi sinden viral ning TikTok karo YouTube. Akeh wong do trenyuh mergo keluwiane sampean, kelebihane sampean iso nyinden ya, Nduk. Tetap semangat ya, Lufti. Nggih, Bu Kesi. Jangan menjadi sombong ketika kamu menjadi orang sukses dan pintar. Namun kecerdasanmu nanti adalah untuk mengukir sejarah bahwa Lufti akan bermanfaat di Wonogiri mengembangkan seni sesindenan. Amin. Ya, Nduk, sangune nyedak Bu Kesi rene, Nduk. Pira pengen sangu pira? Kiri rada kiri. Bukan sih sing nyedak, Bu. Ya, Nduk, aku lek cah ngene iki ra jan ra mentolo tenan. Semangat ya. Bu Kesi. Aja lali soalnya ning daleme Bu Kesi nggawa gaplek ya. Saya njaluk ijol loh. Bu Kesi iki senengane diwul. Ayo. Nggih, terima kasih. Nggih, matur nuwun. Soalnya tanggapan cedak-cedakna nyusul ya, Nduk. Heeh, Nduk. Iki sayange adoh-adoh. Iya, lekte.
Menika rumiyin wonten awala ingkang tumibeng pangkon. Ya, saking Bapak Sriyana MPD Sidorejo Bendosari Sukoharjo. Katur dumateng Ki Cahya Kuntadi ingkang nembe gelar pakliran. Menika wonten wujudipun dandang gula kalih pupuh karakit piyambak dening Bapak Sriyana. Ayo iki ngrengga karo awake dhewe karo Pak Harmani. Ngono kuwi engko diaturake. Ya. Ana meneh nduk saking bapake Nanda Caksi Wonogiri wudu nyuwun langgam sambung wanci dalu Taman Sari ingkang nyekar Bapak Susanto matur nuwun saderengipun. Wah nggih. Wah iki aku bingung tenan nong wacenen. Oh ya aku maca nong. Wah nggih. Ya sampean sing maos kuwi aku ora jelas tenan kuwi. Ayo. Dari Bapak Wiono Catur Mor apa ya? Mau kokui ngisare aja malah arep buka cukup duwe kosek to. Boten soalnya niki tulisannya agak kesini loh mau. Yus itulah Pak pokoknya Pak Catur ya Pak. Nggih, ngisare. Putra Bapak Utomo Lamu Grup. Leres Lamu Grup. Lawu. Oh, Lawu Grup. Larso, ayo. Terus piye? CC 96 Mobilindo. Oh, CC 96 Mobilindo. Apa kuwi maksudnya? Anu Pak ini showroom mobil. Oh iya. Ya. Layak neng kono enek gambare mobil, Pak showroom ya. Ayo. Mundi lho wonten nak. Kuwi lho, neng pojokan iki enek ora? Ndak ada, mana Oh. lo coba. Berarti menggok wisan. Ayo. Terus ngisare apa kuwi? Delek. Gledekmu kuwi ora. Sing gledeki kowe kuwi ora. Ayo. Derek, Pak, derek. Derek iso gledek lho, ayo. Wah, wis bocah le. Negatif ayo. Ayo. Derek. Mangayu Bagyo Disnatalis 64 SMA 1 SKH Sukoharjo. Alumni Semansa tahun 96, Pak. Oke, terus Antuk Bekti Sedaya Bapak Ibu Guru Semansa. ya. Sugeng mirsani mugi ringgit wacucal tansah sukesi. Sukses engko. Sukses. Ayo, sukses. Ayo, wah dan bola bali. Bae sindan-sindan kok omong bae yo kacau kabeh bae ayo. Ledek ayo. Wis ayo nggih. Nggih sembah nuwun. Menika Bapak Sriyana MPD monggo mriki Pak. Nggih, katuran pinarak mriki menika karyan jenengan dasare ya menika ngrengga magepokan kalian ringgit dalu menika dalam rangka HUT SMA Negeri 1 Sukoharjo. Ayo diaturi pinarak mriki. Monggo Pak. Duduk. Pak Sriyana MPD, monggo Pak. Gandeng Bapak Sriyana sampun kundur mbok menawi menika dipun ijoli sinden gledek. Ayo nggih Pak Winong Nawangse. Ayo coba kaya apa. Kowe tak aturi mau wis aku wis omong to, Nduk. Napa, Pak? Garwane Pak Kepala Sekolah ki saka Mbesule. Campur darat to wi? Nggih. Mboten. Besule niku kecamatan sendiri, Kecamatan Besule. Oh iya. Ada. Tujune kok elekne. Ayo. Ya, gandeng sampean lah. Ya cah Tulungagung. Nggih. Wis klop, wis pas ngene iki jenenge. Nggih. Piye?
Apa? Arep matur apa sih karo Sagung Para Lenggah? Oh, Sagung Para Lenggah. Nggih. Nggih, kula Winong nderek tepang amargi kula jarang napa nggih tanggapan teng mriki dados kula nderek tepang rumiyin. Kula Winong matur nuwun Bapak Ibu, Mas, Mbak, Adik sedaya sampun meluangkan waktu untuk menonton kami. Gitu sudah begadang. Terima kasih. Nggih, nggih. Ya, selamat ulang tahun juga untuk SMA 1 Sukarjo. Semoga lulusannya sukses. Terus spektakuler, terus sekolahannya semakin maju. Nggih. Seperti itu, Pak. Amin, amin ya rabbal alamin. Nggih, nggih. Iki ana pamundhut sambung wanci dalu, oke? Boleh. Nggih, sambung wanci dalu dikompliti sak bawane, Nong. Kuwi banjaran karyane Mbah Sukron. Ayo mau nyidra asmara saiki sambung wanci dalu. Heeh, kaya apa diaturake. Kuwi Nong nawangse. Yuk. Kanthi mriki Pak mboten napa-napa putrane nggih. Terus Nimas uga nanggepi oh, tak selani dulu ya Nong. Iya nek bocah enten lare sing kepengin salaman kali Pak Dalang. Mau diagem mawon, Pak mboten napa-napa, Pak. Diagem mawon. Nah, mriki. Nah, iki. Mboten napa-napa, mriki. Asmane, Mas? Foto. Nun. Nduk, Amit. Sinten asmane sinten? Rizky Alvaro Pradana. Nggih, kelas pinten? Kelas 3 SD. 3 SD. Nggih. Pengen pripun? Pengen salaman kali Pak Dalang. Oh, nggih. Pripun? Nyuwun donga pripun? Supados dados dalang. Bisa jadi dalang kayak Pak Dalang. Amin ya rabbal alamin. Pun sunat dereng. Lek dereng sunat pengen dadi dalang, sok kan nanggap Pak Cahyokun tadi ya, nggih. Bapake dikandhani ngoten nggih. Bapake lek ora malah nanggap jadul niku mangke nggih. Nggih, salaman mriki. Mugi-mugi saged barokah. Nggih, jan. Topine apa lho kok ora kaya ndalangi to, Le? Apa kuwi topine? Spiderman. Oh iya. Ora apa-apa kok gawe wayang Spiderman gelut karo Gatotkaca, Spidermane dikalahne ya. Kudu menang Gatotkaca ya, Le ya. Ah iya, pun melih sampun Pak. Pun cekap. Oh nggih, kelas kawan Pak disunatne Pak mangke Pak. Non. Lah nggih kula riyen nggih belajar ndalang niku kalih bapak sunat ditanggapne Mbah Mantep nika lho. Nggih ngoten. Tanggal pinten nggih tok jenengan?
Boten. Sukses ya Le ya. Sekolah sing pinter, manut karo bapak ibu nggih. Aja lali bekti karo Gusti sing nyipta jagat. Semoga menjadi generasi yang handal, hebat dan juga bermanfaat untuk masyarakat. Nggih. Pun matur nuwun, samele. Nggih, nggih. Sami-sami Pak, nggih, nggih. Elok-elok. Bu Rambu kuwi dikancani kuwi, ayo. Rambu kuwi ya arep dalang. Ning Sandusa deh. Kon mayang Purwa ora gelem kok. Ayo Sandusa, ayo. Tanding-tanding tak tandang tak Blitar dadi lahar. Tulungagung dadi Kedung, Kediri dadi kali. Ayo ngono kuwi terus. Lek legenda apal dhek, peta buta apal. Iya. Lek matematika iya. Dirasa nggih pengen salim Mbak niku Rambu. Sapa? Rambu. Karo aku ya, lho ngopo Bu? Ayo. Ayo. Terus tekan ndi mau nang? Ayo. Ayo ta sambung rasa Neno. nanging wanci dalu tan ana ingkang rupeda Tan ana kang beda tegese nek sing ngalang-alangi. Ayo. Nyun, ayo. nyun tak tresno nadyan mung srana piranti Nyun tak tresno nadyan mung srana piranti ngangge teknologi ya kuwi HP. Ayo kuwi anan. Lek mbiyen SMS. Ayo. SMS ki yen positif surat menuju surga, yen negatif surat menuju selingkuh. Ayo ngono kuwi SMS. Ayo dimasukin, ayo dimasukin. Ayo. gambarmu uga Arek nang sing gedhe pak ngapuramu kan mas pemujan Rumpi
Loh. Sing gede ngapuramu mas papujanku jajan hatiku sambungku mohon citamu ngerubit kesarimu Kang Mas Kamra Ketis Sakti Murni Lestarine Hampir Miratine Tan ana ingkang ngeruwe Nyuwun ngaki aku bayangke remu Mendah boyo urip lan nandika mesti Julair Matur sembah nuwun wis katur ya. Lah iki malah diterangke karo kadang kula Mas Dalang Bibit ya Sukoharjo. Lamun to Mas Catur kuwi putra almarhum Eyang Toto Atmojo sesepuh Dalang Sukoharjo. Nggih. Sembah nuwun Mas Catur lan ugi kateranganipun saking Mas Bibit. Wah ya, ngono kuwi. Ugi menika Pak Harmani kepareng-paring dawuh. Assalamualaikum Mas Dalang. Waalaikumsalam. Menika wonten purna karya ingkang badhe atur lelagon nenggih Bapak Sriyanto MPD. Nggih. Monggo Bapak Sriyanto menawi sampun samekta wonten ing lokasi katuran minggah wonten ing pepanggungan. Ayo nggih. Monggo. Utak tang tak dang Bapak Sriyanto. Ayo. Dados. Mriki mawon lho Bapak Sriyanto. Nggih, caket kalih sinden mriku men rada anget. Ayo. Ndredeg lah. Nun, Sinden sebenarnya kok ayu kabeh. lah nggih kirangan, Pak. Mboten enten sing bagus. Nun,
Napipun niki asli sinden-sinden Derek putri Mangai sedaya. Bagio. Nggih. Dias Natalis SMA Negeri Setunggal Sukoharjo. Nggih. Mugi pawiatan SMA Negeri 1 Sukoharjo menika tansah jaya. Ngate. Amin ya rabbal alamin. Nggih. Mugi Nderek. dijabahi. Latihan udah ngelipur diri. Oh nggih, nggih. Mboten dados napa, nggih. Masakan menapa menika? Nadyanto sampun purna panci SMA Negeri 1 Sukoharjo dados arti langgam dadi ati. Oh, dadi ati nggih. Badhe piyambak napa dipun kancani sinden? Kesane gayeng dikancani. Nggih, mang pilih. Mriki. Pun kula gandeng sangu sinten mawon purun. Mboten lek niki winong niki 300 bergital 550. Lah nika ayo kok murah. Pun. Ndek latihan kok niki. Ya nang kok nang sawah bir-bir. Ayo kok lali ya bergita coba. Nggih, nggih. Niki sing saking Kediri, Pak. Nggih. Niki pun sarjana. Jeneng ngapunten Bapak lan para pamirsa sedaya nika namung latihan. Nggih. Terakhir ngasta Pelok wonten SMA 1 mriki panjenengan. Nggih. Wah, nggih, Pak. Sampun purna 3 tahun setengah. Wah, nggih, Pak. Wis kari ungkang-ungkang nggih, Pak. Santai teng dalem. Nggih. Niku Winong, kok Winong. Barang Jenengan winong terus to curi. sinten ya asmane? Niki jenenge Brigita Winong niki, Pak, maksud Brigita. kula ora nggih. Nggih sing dalu Bapak sebelum riyin. Pak Tukiman, le untunge ngene lho, Pak. Aduh. Pagune minyak wangi. Ah iya. Pak Guru nggak boleh nakal. Ngelipur diri. Wah, leres niku. Anu Pak, Memanjang yuswa. derek pirsa jenengan riyen guru napa? Bahasa Indonesia. Oh, bahasa Ning Indonesia. dalu nika mboten berpantun kula nggih. Oh, Pun berpantun sedaya ndak nyaingi ngoten. jenengan gadah anu Pak, anak Joko mboten Pak? Mboten. Aduh, ya Anak wis, kula wedok kabeh. Walah. Bedu ayo ayo. Iso. Kadung kula niku pengen dados mantune jenengan oh, Pak. Pripun panjenengan niku? Kula niku tergila-gila dengan lelaki yang ada kumisnya lho Pak. Apa aku, Pak? Ampun Bapak Durno ampun. Ayo. Malah aku wae jenengan niku nggih. Ning estu nggih guru bahasa Indonesia nggih spesialis nggih. Nggih. Kula saniki tak takon, sosok kula bingung Pak ditakoni anak kula. Lek tembung Jawa diindonesiakan niku lek tembung le aja ning kono ndak kunduran truk niku basa Indonesiane napa? Pun niku nyerah niku. Nyerah. Nyerah ngoten lho. Wah nggih. Kula bingung apa ngoten niku nggih. Amargi panci bahasa Indonesia niku simpel. Simpel nggih. Tidak semua bahasa Jawa atau bisa di Indonesia kan, Pak. Lah menika leres sangat Terus nggih. kosakataipun niku terlalu simpel. Ngoten ya. Simpel nggih. Mudah maka digunakan sebagai bahasa persatuan. Nggih. Ngoten. Supaya mudah dipelajari oleh suku-suku bangsa yang lainnya. Cocok. Ngaten Pak alasanipun, Pak. Nggih. Sepin Pak telok barangipun. Wah nggih. Kakarane. Nah niku nggih. Ngoten ya, Mbak, tok dipetek mangke anu nggih. Nggih. Kandhang niki dadi ati tresna kula dhateng SMA Negeri 1 Sukoharjo dados nggih. Taunana windanana nganti pikon. Nggih. Kalih gandrung Birgita ngoten nggih pantes. Oh, ngoten, Pak. Oh, nggih no. Oh, boleh Pak. Mangsa bisa ngladrah lali Nggih. Apik. marang yayi ingkang tuhu rina wengi dadi ati Nggih. SMA Negeri 1 Sukoharjo
Tepuk tangan untuk Pak Srianto. Wah, dan luar biasa Pak elok sangen lah. Pensiun pripun dadi penggirang mau pripun Pak? Ajeng daftar ke Pak. Nah, nggih hiburan Pak, nggih. Tapi luar biasa Pak. Napa? Sone horeg. Horeg. Kalau pas ten WC nyon suluk. Pas temu ndi? Gendeng-gendeng tok gogrok. Melorot kabeh. Nggih. Kari suarane apa sing mari gogrok kuwi ayo nggih. Tipe luar biasa. Nggih. Jane yo ketoke cilik kok banter men. Apik men lho kanten. Nggih. Saestu gamelane luar biasa Pak. Weng. Pak Harmani. Binjang yoso gamelan ngangatan nggih. Wonten. Nggih. Adi truk klutik. Oh, nek SMA mriki lapun kagungan gamelan. Nggih ning alit-alit ya Pak. Oh, mboten napa-napa, sing penting suarane spektakuler Nggih, Pak. sampun sae lumayan Pak. Nggih. Wong adik-adik wau siswa do nabut teng mriki nggih sangat luar biasa, wau gugur gunung. Ayo. Kaget nonton Pak. Non, Kok gamelan disenggol ngono banter men ngoten mriki. mboten kok disenggol, disawangi muni dhewe kok. Oh, ngoten. Niku lho Pak, ampuhe gamelan niku nganti kaya ngoten. Anu Pak Delang, Iya. kula niku izin anu Pak Kepala Sekolah mbok bilih tahun depan niku mengadakan pagelaran wayang kulit niku adik-adik niku napa niku dipersilahkan duduk di depan sini ngoten lho Pak biar bisa ngematke wayang ngoten lho. Kematke wayang apa sinden? Ya wayang sak sindene Pak. Wayang iso katut iya. Heeh, bener. Heeh. Wong adate lek wayangan nang desa-desa kan cah cilik mlumpuk ning panggung to. Ah nggih, bener nggih. Monggo dipun damel gentosan napa pripun Pak Sri nggih. Golek sing kaya ngapa wong nyatane kelakon saprene angger gendro wekasane malam bangun tresno. Bebudene Cahyo salamane. Matur nuwun. Matur nuwun Pak Cahyo kun tadi. Inggih sami-sami Bapak Srianto, sehat panjang yuswa terus, kiat anggenipun momong putra wayah nggih. Nggih. Ya, lakone iki temane tentang ya kuwi tekad seorang siswa untuk menuntut ilmu. Ya. Antarane pandadaran siswa Sukolimo nganti tekan Dewa Ruci. Wah ya dikersake Pak Harmani karo Mas Agus. Mulong men ora susukan nggih mburi ayo Nduk. Rerakit mbacutke gelaring sanggit tak dherekake yo.